Nomor siji kuwi loro Jupiter brewok kuwi. Ora nek petong dhewe ya, Pak. Nah. Lah takon petong apa? Nyambung berapa, Rek? Belum mau coba. Mau yang lebih jambil ya. Tak jauh nih, yuk. Bentar ini nih, murita. Emang, jadi. Thank you.
Kuwati sing mburi ngrangkul. Kuat mboten?
Lurus aja nih mas, keluar. Jih, lo. Oh.